Yen nganti sinuwun ngamarta ora ngulungake pusaka jam 5 sada malah sinuwun ngamarta boyongan ana kelurahan Karangkademel. Supaya ngawuni-ngani greget gubrik guting para kawut cilik-cilik gone bangun wewengkon sarta wilayah. Tembungipun jaman samangke ame wae partisipasi rakyat di dalam pembangunan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petro. Wis tak tombaturmu lan cetha. Nggih. Ning jenenge sun bakal timbangan kan pepundhenmu para Pandhawa. Monggo menawi badhe tetimbangan Gusti-gusti kula para Pandhawa, monggo. Nyai Werkudara bareng Kakang Kowo. Kakang Semar bakal bangun wewengkon ya wilayah ing Desa Kuran Karangkadempel kepiye di? Ya aku sabiyantu. Apa butuhe Kakang Semar? Aku sabiyantu. Petruk kok gawe proposal kuwi. Ditulis ning kono. Apa butuhe? Tak bantu. Matur nuwun, Den. Ndoro Janaka pripun? Yo kono kawan aku yo sabiyantu. Matur nuwun. Ndoro nangku sedewa pripun? Iki sisa tak grogoti kabeh. Tahanan ngaten iki kok lho ngono. Kene delak-delak ngene ora jaluk bantuan karo kyai-kyai luhur kuwi aja ra awakku. Yo sampe lagi sago sabyantu lemah kasawono putuk kabandemno. Aku sago sabyantu. Yo Petro aku yo sago sabyantu Petro. Ah, kok tenan ta adek-adek. Ah, kek rasan-rasan ngono iki lho. Atiku seneng lho, Kong. Seneng ya, Tru, seneng. Kyai luhur kuwi nek ngendikan halus. Bakal mbantu ngono lah, kok cilik-cilik kaya aku kowe iki senenge setengah modar. Tenan kuwi. Oh, saksi iki dana arep medhun walah nemu aku kowe iki senenge setengah modar kok. Tenan kuwi. Ning upamane Gusti-gusti kuwi mbantu tenan, reh ning aku ki dadi panitia, aku ki anak Semar kok. Nah, reh ning aku anak Semar, aku jadi panitia dana. Lah niki. Pembangunane kakene Semar urung rampung, omahku sudah dhisik lah niki pokoke. Terus, tindakan yang aku tindakke ra momo. Nek pengen dikutuki watu wong ya tindakno. Ngene, aku ki ya wong Jawa, Tru. Hukum negara kuwi ana sing iso diwiradati, ya ana sing ora iso diwiradati. Lho. Hukum negara ki apa to, Bang? Hukum jagat iki lho. Hukum negara ya enek hukum negara. Ya, kuwi sing iso diwiradati. Aku ora nyinggung sapa-sapa, pamane kowe. Salah karo negara bakal dihukum nganggo cara kepiye ngenteng-enteng pahukumanmu ngono kuwi ya enak ngono kuwi. Kuwi jenenge isih diwiradati iso. Hukum adat desa upamane pinggir segara ya kuwi adat laut, ya kuwi sedekah laut kudu mleh kebo. Carane ngono. Lah, masyarakat tuku kebo, para nelayan-nelayan rapat tuku kebo, mergo kebo gari larang, terus gawe tuntut kebijangan dibentuk kaya kebo diwene sikil papat. Cemplung ke segara, isih kena diwiradati, ngono. Ngono. Kuwi jenenge hukum adat. Lah terus hukum apa meneh? Hukum alam, srengenge kuwi genah panas, ning kok wiradati, kowe nggawa payung utawa ngeyup ora bakal kepanasan. Kuwi isih kena diwiradati. Lah sing kari dhewe hukum karma. Iki ora kena diwiradati. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong nandur bakal ngunduh hukum karma kuwi. Sebab apa sing gawe kuwi semoh nampa amplop, ngono. Lah nonton tangguramu mesakno nek kowe tumindak sing ora bener ki kowe ora konangan ning Gusti Allah ki ngerti ngono. Lah mesakno karo turun-turunmu anak putumu sok arep nampa apa ngono. Lah nek kowe tumindakmu kaya ngono kuwi, lah terus anak-anakmu sok arep nampa apa kanan apa. Ngono lho. Iya. Matur nuwun aku tutuli kok. Yani wonten ngadhep megat kalimat sampeyan wis inggih kersanipun kados pundi? Rane Petro Yuswa kok Kakang Darawati kok boten dipun penggalih, kadosipun dipun entengaken.
Nuwun sewu sinuwun. Kok sinuwun Ndarawati kadosipun mboten rena penggali. Kawuwana Koko Prabu Ndarawati uga ngampil pusaka. Kagem menapa? Ndarawati lagi ke Taman Pagebluk. Bisa Walya Jati Temak Nirmala yen ditunggali pusaka ngamarta pusaka Jamus Lima Sada. Oh, ngoten to. Nuwun sewu nggih. Iya Petro kepiye? Ndarawati menika dados Nalindra Sina Bathara Kresna. Mongko Sina Bathara Kresna titising Bathara Wisnu. Bathara Wisnu niku dewa tugase tukang dandani jagat niku Bathara Wisnu. Lho ngatasi negara ditunggoni karo dewa tukang dandani jagat kena Pagebluk. Lah saipun negari sanes-sanesipun. Mongko negara sanes-sanesipun niku mboten dipun tunggoni karo dewa tukang dandani jagat, nyatane anyem tentrem. Negari Ngamarta anyem tentrem. Negari Pagombaan ayam tentrem, negari Wiroto ayam tentrem, negari Mirit, negari Kebumen ayam tentrem. Lho. Lah kok Ndarawati ditunggoni karo dewa tukang dandani jagat kena Pagebluk, umpaminipun kaya Pagebluk, mestinipun serat kabar mensos sedaya punika sampun nyiarke. Ndarawati Pagebluk karena ada gempa bumi. Pamripun ngoten. Lho kadosipun mboten menapa-menapa. Mboten kabar napa-napa lah saenipun dipun kuningani rumiyin kenging Pagebluk menapa mboten tembungipun jaman samangke dicek dulu ngoten. Dicek rumiyin. Dadi pimpinan kathah saniki niku entuk laporan-laporan saka ngisoran niku wong lapor niku golek raine dhewe blesake kancane niku pirang-pirang kok lho ngoten niku. Mula sing ati-ati napa-napa kedah dicek rumiyin. Ya apa ora lho ngoten. Petro, nun. Yen tembungmu kaya mangkono tegese ngringkehke tembungku, Petro. Ya, Petro. Ora kena mangkel kaya ngono kuwi. Ora kena mangkel kuwi. Apa ora ngerti? Sing kudu lugus dhewe negara Ngamarta kabeh ratu. Jeneng Nusantara Mandura ki ratu, Kyai Prabu Ndarawati ratu, Kyai Prabu Puntadewa ki ya ratu. Kabeh iki ratu. Nggih, pangertos sedaya ratu mboten wonten kencinipun. Ora sampun mudheng iki. Jujur. Ora kena blaweran iki ana karo para luhur. Nggih, kula menika sampun mudheng ing lenggah menika para her-her, para minulya, para luhur-luhur, para ngasar-ngasar, para maharip-maharip. Wong edan. Petro, mendhawuh. Wes ora kurang-kurang pambiyantu Kyai Kresna Manegara Ngamarta. Dadi ratu biyantu ratu kuwi jumbo sabab derajat pangkat iki padha. Pormane Kresna ki ping bola-bali labuh Manegara Ngamarta. Bareng dapurmu lan Semar ki labuh apa Manegara? Manegara Ngamarta ki kowe karo Semar ki labuh apa? Kowe mung dibahas 29 kowe dapurmu kuwi. Ora karo ngambil pusaka sampe ki masa to. Wah, nek rasa-rasake nyangkupe kaya saya pedes iki. Sinuwun, ana wigati apa punakawan? Nuwun sewu nggih. Kula badhe mangsuli pengendikanipun Singa Nandura. Iya, nang aja ndadekke padudon ya kowe. Oh nggih, kula ngatos sarta krama.